parian lo paling tidak. Oke. Ayo. Sembarang awakmu sik apa aku sik? Awan-awan jo menek klopo. Tuku. Ayo tuku srabi diadai kerdus. Apa lho kuwi? Dadi prawan jo ngenyek Joko gak payu rabi diambung wedhus. Ceritane bocah saiki nek pacaran ning kandang sapi. Kandang sapi ora ngerti enek hang si patroli bareng digetak katoke keri. Aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu. Tuku emping neng Madiun, tuku tahu dikelo semur. Bojo ceking atiku getun, bojone lemu ngentekno kasur. Ancen bener. Lho ayo parian. Lah parian piye ancene lemu ngentekne kasur kancane ra kumanan nggon. Bisa ora parian aja paling tidak parian. Tuku. Oh. Arep tuku apa? Ya ya saya tak tuku. Tang tuku. Tuku. Apa duwe dhuwit? Anu tuku wedhus. Apa duwe dhuwit lho? Utang duwe dhuwit. Ya utang masa ora oleh mbib. Ora entuk. Ora oleh. Utang wedhus. Lah piye to? Sing mbok utangi bangkrut, ndek ben rong nyawur kok. Nyolong kirik. Cekel Pak Polisi. Gak enek Pak Polisi lho nyolong. Liyane ya. Berarti liyane gak apa-apa ya. Nyolong. Ora entuk anu ya. Ning Surabaya apa ning ndi? Oh iya iya. Ning Surabaya. Weruh dalane we. Wis tau perung? Urung blas urung. Lah kok arep ning Surabaya engko ora ngerti dalane. Berarti lah laro dalane gak oleh ora entuk. Iya wis. Numpak bis. Lho ning ndi numpak bis? Bis mandek mbok tumpaki. Kowe aja lak mung ngenyek kancane lho kowe iki. Umpane kancamu ki ora ning ndi-ndi, umure ora roh ndi-ndi. Aku nesu lho iki mau tukaran lho. Sampeyan numpak bis ta? Aku numpak bis. Aku ya numpak bis ning Kediri tukaran karo kernet. Lah nyapa kok tukaran karo kernet mbuh bis cedhek kawan kita apa tak tahu apa ya. Harapan Jaya ta? Iya mbuh Harapan Jaya apa ora roh aku. Lah nyapa? Lah nganu mandek ning pinggir rembong lho Mas. Ning ngarep terminal lah kok diduding-duding ta aku. Apa? Boyo diengkolmu menungso iki aku ngono. Diduding boyo kowe, boyo ngono. Boyo dengkulmu menungso le aku tak onone. Tak tuwapuk tenan tak gawakne bataku tak wantem Mas. Duh wong nek cengah 7 kecamatan lho. Lah aku dilokne boyo. Boyo kae karepe kowe iki lho dijak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri, ora ning Surabaya kowe ngeyel to kowe iki. Aku ki tenan ki mau tukaran tenan ki mau aku ceritane. Karepe kowe kuwi ditawani karo bis. Duwike ora enek. Tuku bis lho tuku sepeda orang karuan iso. Kowe iki lho kon numpak bis. Aku pengen numpak sepeda. Ngeyel to bocah iki. Aku ki ning kono ki diduding-duding dilokne. Boyo menungso Mas, aku menungso duduk. Karepe kowe ki cicak ning Surabaya, goblok. Aku ape ning Kediri. Bocah iki kok angel. Ditawani bis. Aku ora duwe duit. Angel rendo. Jak numpak bis. Ya bene. Tak tahu. Wong nembange ra iso lho. Nembang ya iso ya pinter aku nembang. Paling tidak ginenge sak pira, Mas? Sak pira, Mas? Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo mbokmu. Lelene mati digepuk terus digoreng. Alah. Kayak lalapan. Kosong no. Lelene mati digepuk. Gepuk nganggo walesane. Nah walesan nopo kenek ge gepuk lele iku lho ngawur. Lagune ngono goblok. Gepuk nganggo walesane. Kendal kaline wungu. Gepuk nganggo alah. Tekon ndi to kapok. Saka ngarep goblok. Ya ora roh aku kowe. Wage ae. Lah aku biasa nyanyi sing nom-nom kowe. Kendal kaline wungu. Ajar kenal karo aku. Lelene mati digepuk. Gepuk nganggo walesane. Suwe ora petuk. Lah iki lho tas petukno kowe. Ya ampun, bocah nek segoblok ngono lho tak. Iya to. Ning nong kong. Angel rambut bocah iki. Suwe ora petuk.
iki ati tambah remuk. Ati tambah remuk. Kepethuk mung suarane sak wonge. Suarane tok. Entut apa piye kok rumangsaku? Suarane. Ya suarane. Suwe ora petuk. Ati kaya remuk. Kepethuk mung suarane. Ya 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 jangkrik. Jangkrikmu dhewe. Sik Mas. Aku iki perkara karo anu tukang bis mau apa ki kondektor bis urung karuan lho kowe jangkrik-jangkrik kaca tak tuwapuk tenan lambemu ki. Aku iki kene sebagai orang yang orang apa? Orang hutan iki awake dhewe kudune lagune ngono ya blok nek wis ya jangkrik. Jangkrikmu dhewe ki bocah ki diomongi kowe iki bocah cilik-cilik oke lho kowe nembang mbok sing apik to. Lagune ngono. Lah piye to? Jangkrik kowe nyauri genggong. Wah. Jangkrik genggong. Kudu iso. Ya. Iso ora? Gak. Wapuk ngene misal. Iso ora? Iso. Tak remet kok. Senengane nyekel mukidi lho bocah. Jangkrik Genggong. alah jangkrik Genggong. bojone percil untune ompong. Wong edan bocah. Ya wedan piye kok. Leler varian tapi ora usah ngel. Ya kudu iso awakmu. Mas yo ompong bocah ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Asem iso iso. Ya kudu iso. Tak tukokke untu palsu. Nek esuk ababe mambu. Alai ora. sedot salah. Mas yo apa Pak? Mambu. Mas yo mambu tak telateni. Memang percil nggak tahu diri. Nggak tahu diri banyak rezeki. Rezeki lehmu ngapusi. Ayo dek. Sik digolekne sik. Mas yo ngapusi tumbakku GL Max. Memang percil rai gedek. Rai gedek tonggo gak cuek. Memang percil kaya gaplek. Rek, ini tak mengi. Apa? Kowe gelem irungmu tak suwek kowe. Lah apa lho? Lah apa nek kancane ora gedek lho padahal bendina kaya bong ngono. Lah ya kudu iso to. Memang percil rai gedek. Ya ben rai gedek. Aku gawe ya. Emah wis ora gawe neh pas mbok elek-elek bojoku. Timbane bojomu. Lah apa lho? Lho lah bojoku apik lah timbang bojomu. Bojoku jek normal lah, masa bojomu enak. Nyapa? Ukurane sepatu sing kiwa karo sing tengen gak padha. Sing kiwa kae pira ukurane? 35. Lah sing tengen Peta 40, 40. lah kok gak padha to? Iya mlakune ngene, Dik. Wong enek ning kene. Oh, tawapun. Engko mami tapun mami. Lah mami apa biasane nang nyeluk mbok dhe kok. Lho, aku lah nyeluk bojoku iki mami, Dik. Mami apa masa aku wenginane anu apa bumu gak enek to le anakmu to Bima? Ya. Aku awan-awan meromo, bumu gak enek to. Siapa to Om? Ibu siapa? Anu mami to. Oh ya wis mami. Ya mami. Oh ada Om di belakang lagi duduk mbili masa enek. Masa mami duduk mbili. Nanti bangane bojomu. Apa? Kan nyeluk bojomu sapa kowe? Aku anu bunda. Apa enek bojo nyeluk bundas? Bunda goblok, bunda. Bunda. Awakmu ya ngono aku marah-rono. Anu ibumu enek to, Nduk? Anu bunda to. Anu to Sandi to. Sandi. Anu le, anu ibumu enek le. Anu bunda to, Pak anu. Pak Percil. Iya, ibumu nanti. Anu ning sawah. Anu bunda lagi ndaut, apa enek bunda ndaut. Omonganmu kelecehan iki hari ulang tahun warga masyarakat Kreweng yang Klumpuk dadi dusun Kreweng desane Nanggungan nggih. Desa Kreweng Kecamatan Gendeng Kabupaten Batako lho. Oh iya kuwi Kabupaten Semen Gesik kuwi tak tuwapuk tenan kuwi. Lah kuwi termasuk provinsi toko bangunan. Lah kuwi ning kene iki hajate 17 Agustus. Oh, paling tidak warga kene iki iso ngenekne acara 17 Agustus kan berarti warga Kreweng iki warga yang guyub rukun. Warga sing gelem usaha. Wong anggar gelem usaha ya ngene iki mosok arep kalah karo kewan. Lah nyapa? Ha kewan kodhok iso usaha wira swasta. Kodhok usaha diengkulmu kuwi apa piye kowe iki? Lah apa kowe kalah karo kodhok? Lah kowe iki percil mosok kalah karo kodhok? Kalah kodhok lho iso wira swasta. Apa lho? Bakul rokok. Lah kok iso? Lah kenek muni rokok.
Kenapa ngi? Apa? Kuwi orok. Kodoke mbok kowe kok ngengkel ae. Aku no anake kok. Lah iya kowe ki rung dadi kodhok Lah nyapa lho pinter-pinter sapa kodhok? Heeh. Pinter iki kewan paling pinter kirik ora enek. Lah kirek ae kok pinter nggon ndi? Lah. Kirik Cina ning ngarep Kediri ning dalan Doho. Toko gedhi kae. Toko gedhi. Awakmu rong roh kowe jajal isuk-isuk rono mangan sego goreng. Nyapa? Lah aku parkir di stop. Hop. Aku langsung mandek cit. Kirik iso ngendek mobil. Hop. Kae gak hop ngono. Guk ngono lho. Kirik apa awakmu? Wong kirike ora ngeyel. Kowe iki menungso kok ngeyel. Kirike ning kono ora ngeyel. Makasih, Dik. Lah ora wong kirike ning kono. Kowe nyapa? Lah ngomong-ngomong masalah kewan. Nyapa? Kowe roh jago. Roh. Jago kena kluruk melek apa merem? Ya melek, merem no, merem. Ah salah. Lah iya no, merem no. Salah. Lho lah piye? Pitik jago nek kluruk melek apa merem? Lah merem. Salah. Lah apa? Melek ya salah. Oh. Melak, kowe melak dagel apa piye? Sapa tuh kuwi anak sapa tuh kuwi? Oh, omong ngono ta, Dik? golekno gedang tak untal engko. Omong ngono ta, Dik, sing tak cilik-ciliki bapak ibuke omong. Iya, dari Bapak Polsek tadi Ya. ada pengumuman bahwa yang membawa anak kecil harap dititipkan di penitipan sepeda ya. Lah, kono ning kono ya. Ayo rono kabeh. Apa pitik jago nek kluruk melek apa merem? Merem. Salah. Melek. Salah. Lah piye ta? Pitik jago nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Ora enak. Kowe pitik pinter ya berarti. Ya ngerti tuh aku dunia perpitikan. Kowe iki umpamane embong iki. Iki dalan. Ya Ratan. Pitik teko kono sampai teko kono. Lak menungso kok nyebrang kok mesti tolah-toleh. Lak pitik langsung gunuk. Ini sebabnya apa ya? Sebabnya pitik gak duwe akal. Menungso sebab duwe pikiran. Goblok. Menungso diciptakan duwe akal dan pikiran, nek pitik gak duwe akal. Mulane nyebrang langsung blunus. Lah ora kuwi. Lah sebabnya apa pitik nek nyebrang kok gak tolah-toleh? Lah sebabnya mripate ning kene karo ning kene. Dadi mlaku ini gini. Langsung beda. Lah lak pitik iki mripate ning kene mesti noleh ngene. Kan ning pinggir pitik mripate. Apa enek pitik mripate mlumpuk ning tengah gak enek ta? Ora pinter. Enak pitik mlumpuk mripate ning tengah. Nyapa? Pitik sing joget ndek bengi. Kowe rumah sak lho kuwi kabeh mesti kok ora iso noleh-noleh mesti lurus. Berarti kewan kleru kowe. Sapi sikile pira? Papat. Sapi sikile? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Pinter kowe. Iya. Ula sikile pira? Ah, ra isa. Takonmu piye jajal? Sapi sikile pira? Papat. Pitik sikile pira? Loro. Ula. Lah iya. Ah, ra isa. Ula ki ora duwe sikil. Lah sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab ya ora enek kakean to guyuk. Ah, ora isa. Lah terus sebabnya apa ora dikai sikil? Sebab ula ora dikai sikil sebab nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikile ha. Piye to? Cokot, Dik. Blokmu. Piye omongmu piye. Sebabnya apa ula kok gak dikai sikil? Sebab gak duwe sikil. Gak ya? Ora. Sebab ula nek dikai sikil nyokot. Lah kok iso? Enek ula kayak ana sikil. Ha. Cokot klaks langsung. Ora sikil tok ndasmu ya dibakar rumangsaku. Lesu lho iki. Lah kuwi lak ular roh. Apa? Wong lak tanah iki iso subur perkarane apa? Cacing. Lah cangkeme cacing ning ndi? Nang ngarep. Apa enek ngarepe cacing ndi roh apa piye? Nang mburi. Ning mburi to cacing terus piye kok cangkem ning mburi? Nang iringan. Cacing kok cangkem ning iringan mlakune cacing mau ngene lho apa piye kok? Angel lagi. Cangkeme cacing ning ndi? Gak iso to katok to. Katok. Gampang. Apa? Cacing dicekel tangan kiwa dilikitik engko lak meringis berarti ya cangkeme tamu. Ini kitiken. Nyapa? Ndagele penak lo nyapa dadak ngilikitik cacing barang. Lah nyapa timbangane ngethuk-ngethuki sikil ning ula. Kok iya wong iki kok. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman jek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam jek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lha apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora enek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Oh cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mambu jajal? Telek pitik garing. Hah, mambu no.
Telek pitik sing wis kuno. Heh, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngilikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedakan ra ilmiah lah bedakan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lak ing lagaroh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya Wong iya. bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajale awakmu. Lah iki kok iso lampu ki sebabnya apa padang ini ki? Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebabnya apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Bedekan kamu kalah to. Ki suwe-suwe awake cekel Pak Polisi lho perkara bedekan. Ya ora ning ngono ki menghibur, Mas. Menghibur warga masyarakat. Paling tidak memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-71. Iya. Apa sing arep mbok kaene sing mbok persembahkan untuk HUT kemerdekaan? Ora enek. Loh, Apa wis denganane wis barang wis. bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Paling tidak awak dhewe menghormati jasa para pahlawan yang telah gugur mempersembahkan apa nyanyian, tarian, apa puisi. Kan iso to. Walah. Cacik kaya ngono to ya ampun. Lah iya. Oh karepmu ngono to? Iya to. Ya awakmu ngesek aku ra iso. Puisi ya. Sembarang. Oke, kiringono. Siarne. Aku siarno. Hah? Warga masyarakat kini ben roh nang iya, juara iya, iya. puisi. Iya. Zaman tahun 2004 iku ora sombong ra pamer 2004 2005 2006 juara puisi Dik. Tingkat apa? RT. Menika Mas Yudo. Alah kuwi mesti kepaten kuwi. Ya sing bapak-bapak, ibu-ibu ngono lho. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sikilku Pak gak entuk mlebu. Lah kowe, Dek. Apa ta? Iki puisi iki tenan lah. Aku ki Iya serius. ya, lho. awakmu dadi MC. Aku serius lho MC. Iya ya, kudu iso. Hadirin hadirat. Pak sopirin kolore pedot. Ya ampun. Dah, aku mulai aku ngono. Lah kok nesunan to. Puisi aku sing piye wis nganu. Ayo to, siarne to, ayo. Baiklah. Baiklah para bapak-bapak ibu-ibu sekalian, langsung saja puisi dari Mas Yudo. Kurang ngeten. Baiklah. Baiklah. Para bapak-bapak ibu-ibu. Suarane sing gede. Puisi dari Mas Yudo. Ngeten. Yo, ya sana kita sambut. Ngeten saiki enggak? Dah, Apa? tak mongi. Kali lho ning kono enek nyambung ngeten iki tak tau apa tenan. Judulnya apa kowe? Pahlawanku. Pahlawanku. Indo ya, anu nadane. Terima kasih. Urung toh. Indonesia. Ya, pahlawanku dari Mas Yudo. Silakan. Indonesia. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi. Tetesan darah, tetesan keringat, tulang belulang yang berserak-serakan adalah bukti dari perjuanganmu. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Kau kibarkan sang merah putih di penjuru negeri ini. Kau usir penjajah dari bumi Pertiwi. Pahlawanku, jasamu akan kukenang sepanjang masa. Terima kasih. Lho, iki lho Dek, percontohan. Iki termasuk dagelan percontohan. Iki lho. Klerumu kuwi lho, Do. Apa? Klerumu pahlawanku ngene bakulan pentol apa piye to kowe rumah sakit. Ngene mbok Ngobarkan semangat, iki ngobarkan semangat goblok.
Iki semangat, ben semangat. Sepisan ae, enggak apa-apa lah awakmu rong tahu. Lah awakmu apa iso? Iso. Tak siarne. Nah. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Loh, Dek. Bahagia bahaya bajul tok apa wis sampeyan mbani iki tak tuwapuk tenan. Maaf ya yang berbahagia. Untuk selanjutnya adalah penampilan pembacaan puisi dari anak kita dari TK 02. Loh, Ya. Dek, kecot apa piye kancane? Tak tuwapuk. 02 apa? Kecot e. Dari telulikur ya. Telulikur apa to, Dek? Ulo selikur no sing apik. apa? Ya engko tak monis mampir ono enek. Ayo. Penampilan dari peserta nomor urut 2 inilah dia Mas Percil Su Kadeni. Ya lho. Nyapa kok mbok kayak embel-embel Lah jenengmu siapa ta? Mukidi. Ya. Cok tenan. Mas Percil. Ya. Silahkan. Pahlawanku. Abang biru Engkau lampu adalah disco. Awakku pahlawanku awake mikir bojo loro. Bojo sing pahlawan kok yo bojo nom bareng ya. Jaluk disayang. Sing tuwa njur wekah ditinggal. Dek, apa ta? Ini ngisi-ngisini kancane kowe iki maksudku. Lah piye ta masa musiknya kurang apik ngono kuwi? Ya ora ngono, musike mbok sing ngebit napa piye lho. Piramane sing mares. Menghentak. Oke. Halo semacam iku. Bisa Dik, bisa. Kowe ora gelem request sok anu request karo pemusike marai gak roh ae. Yo ayo. Pahlawanku engkau adalah cucak rawa. Cucak rawa, hawa buntute. Buntute sing akeh hulune. Yen digoyang ser aduh enak. Anu Dek, wis bar ya? Nyapa ta? Bar. Nesunan lho kowe dadi wong gampang nesu lho. Jangan begitu. Orane ngono, kancane penembang masuk ya ora. Lah piye maksudmu njaluk sing piye? Ya karepku sing nggenku mang lho. Oh, Indonesia to? Ora omong kok. Awakmu kan malah bahasa Indonesia. Ngono anu request pemusike garuh goblok. Orane ngono, awakmu kan bahasa Indonesia. Awakmu bahasa Jawa. Oh, geguritan. Ya, geguritan. Aku Indonesia, kowe bahasa Jawa. Ya. Ya. Sak piro kae Indonesiane? Samene lho. Lah. Indonesia tanah air Siti Toyo Kulo. Apa kuwi? Siti Toyo kuwi apa? Tanah air. Tanah air beta. Kok iso Siti Toyo ae lho? Lah tanahnya apa to? Siti air Toyo beta. Aku. Lah iya to, Siti Toyo Kulo. Aku malah goblok kok suwe-suwe. Wis to manuto. Pusaka keris abadi nan jaya abadi selawase Indonesia sejak dulu wiwit biyen mula selalu mesti puja bangsa di sana ning endi lho aduh lah kowe ngguwetak lho kowe di sana ning kono lah di sana ning kono tempat lahir beta mbokku dhewe lho kok iso mbokku lho kamu lahir ning kene sapa bapakmu piye nang mbok lah iya wis to sepenting dibuat digendong dibesarkan bunda dipakani dimiki komplit tempat berlindung panggonan di hari tua pensiunan apa wi? Pensiunan ini apa? Itu tempat berlindung di hari tua pensiun PNS bareng ayo. Sampai sampai menutup mata innalillahi wa inna ilaihi raji'un wis cowok tekan to wis ning Pak Mudin nang wong kepaten ki lho Dek iso innalillahi lho nembang sik heeh kancane dhewe enek sapa lho awake dhewe iki kanca iki senior awake dhewe lho iki senior endi artis dari Jakarta datang untuk ke sini pernah membintangi film Warkop DKI pernah sinetron pernah Soimah Show juga pernah ya tampil Mas Dudung Sri Mulat loh teko ya to ya iya piye ta oh iya lek teko kene langsung digulung oe o iya oe o iya dah apa iso ta
nek didelok saka posture ya ta. Wonge gedhe dhuwur, penampilannya seterek, iki jelas wonge nasionalisnya hebat. Ya. Contoh kayak awakmu. Merdeka. Merdeka. Hebat terus. Wong iki mesti hebat. Iya. Merdeka. Merdeka. Alah. Ya ampun bocah. Lho he. Dah. Aduh. Lah kok iki sing biasa ning gumul to, Dok? Ning kene lho. Wah, diomongi. Sing aduh. Merdeka. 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 Ya ampun, Dek. Dah. Aduh. Tembak ya. Dar. Dah. Aduh. Iki iso Agustusan ora to, Dok? Sing tegas. Iso tegas gak? Ora iso. Sing tegas. Umpamane awake dhewe iki anu, enek londo. Belanda. Ada Belanda. Ini buri. Belanda. Cel. Hit. Dar. Tangkap. Des. Tangkap. Bener. Ayo tembak. Dah. Alah. Dah. Benci aku salah terus kan mau salah terus. Londone gak mati. Londone keri. Lah mbok kene tok keri lho londone. Ayo, ucapan. Oh, iya. Paling tidak kasih ucapan selamat untuk warga. Terima Aku kasih. mau wis, ya tak kasih Oh selamat. ya wis. Amas ngadirin sekalian. Lah. Hadirin. Mas. Kok Mas ngadirin lho? Hadirin. Para hadirin sekalian. Lah iya, tadi ada Mas ngadirin teko karo bojone ya, Wan. Oh, alah iya. Ben. Suarane digedhekke. Iya sih, Mas. Lah iya. Malah jegok. Pas iki. Bisa aku. Kaget. Apa toh malah ngedeni? Suarane gede iso. Iya. Bisa sakmene lah dadae. Iya. Selamat mamal. Malam. Selamat malam. Selamat malam iku nek wonge sing teko sithik. Nek sing teko akeh. Ini akeh pada kumpluk kan semuanya. Kumpul Iku nek meng wong 10 iki sakmene mbane akeh. Apa kabar semuanya? Kabar. Apa kabar? Dek to. Nyapa? Kok kleru terus omongane Dek to. Iki piye to Dek to? Iki iso nasionalismene iso apa ora? Nasionalisme puisi coba jajal iso apa ora? Puisi. Puisi. Isa. Apa sing ngomong? Lho. Isa apa ora? Wah, aku mau ngrungokno sampean loro kemekelen. Wah, duagelan. Ternyata duagelan ning daerah malah lucu-lucu dibanding dagelan Jakarta. Kok iso? Nyek weh. Ora. Rungokno to. Dang. Ayo. Piye? Rungokno sik lambene rungokno. Ayo. Dagelan daerah itu ternyata lebih lucu-lucu Daripada dibanding dagelan Jakarta. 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 Lah iya. Ternyata iso aku ya. Bisa. Dan sami Agus kok ya. Penyanyi Ayu. Kok enggak pada ikut ke Jakarta sekarang lagi musim akademi itu kok enggak ikut autopsi kok ke sana? Sah. Aduh. Ungkalen lambene to. Sampean ki dagelan senior lho. Pelawak Jakarta lho. Sering masuk TV nasional lho. Lah, iya. RCTI, Indosiar dan lain sebagainya. Mosok kok autopsi tak? Itu loh sing melu akademi sadurunge kan ditos dulu kan. Tes. Dites. Tos itu mie ayam. Ditos itu namanya mie ayam. Dites audisi. Itu enggak diotopsi, tapi diasudisi. Audisi. Iki lo bener. Loh, Bener. Audisi. ya ampun. Sampean tadi nyanyi berdua enak banget. Sampean iso nyanyi? Bisa Pak? nyanyi? Bisa berarti. Kalau saya kan nggak mau lagu campur sari juga bisa tapi lagu-lagu lama. Iya, lagu-lagu yang standar ya lagu. Ono kan umpama sirahmu megar. Dek, Renard Dek.
pomo sliramu sekar sirah megari bar dibacok ngono piye kok Pomo sliramu. Oh iya ya. Oh iya. Senengku aku ayo malah gila aku suwe-suwe siji gila tadi aku nek ngoco ya gila dhewe kok. Mongsamu dikira awakmu tok sing gila. warga masyarakat kelompok Iya. ibu-ibu awakmu kan Ibu-ibu, ini sama saya, ibu-ibu itu kan sama-sama kaum betina mas saya. anu wanita oh wanita Iya, wanita tapi nek Mas Dudung ini berperan wanita cuma neng panggung Ya. neng Ya. panggung gayane nganggo gaya sok bansi sok kemayu Oh itu betul, kalau bahasa Inggrisnya just on the stage. Jadi hanya sekedar di atas panggung. neng atas panggung macak wedok Iya. tapi lah di bawah neng isor Ganti daster. lah malah Mudeng teko panggung ya lanang tenan, anakku akeh, putuku akeh kok mangsane benci aku. iya lah kemayu deh apa tuh kemayu awakmu iki nembang nyanyi awak dhewe Heeh. aku Mas Percil nyanyi saya juga nyanyi suara satu Suara dua. lah awakmu suara kiri lah Nang, Back- oh back- sik back- beda lho. Kira iki biasanya gak njajal lak kira banci pengen rungokne aku. Jegoke piye? Jegonge piye? Lah lak kira lah pokoknya kira. Karo. kiri lanang biasa banci piye Banci. Ya enak. Apa mbok kira aku pelatih kiri apa? Ora ning ngono. Ini saya suruh gendeng. gendeng Bukan gendeng. Gendeng, deng. Gendeng ya. Yuk, Gendeng. nyanyi. ya Iya. Penari latar. saya penyanyi awakmu penari latar jadi nyanyi neng kene jogetmu nang kono Kono lho. Kono. Neng latar cak-cak. Oh, saya jadi ini baking soda. Oh, wangel ra ngomong mantap. backing vokal so backing sudah Ya, Backing vokal. ya baking vokal pokoknya jadi background lah. background apa ta Yang nang buri iki lho. background Iya, iya. background ayo disarne Nanti saya dulu disoto lagi. Soteng kok sodreng siarne saya dan Mas Percil Cak Percil sama Cak Yudo Yudo mau lagunya Ngelali Iya. ya. Para hadirin sekalian, Asik untuk penyanyi Bekirut, berikut bekirut baiklah, jangan sampai kemana-mana dulu. Kita tunggu penyanyi yang berikut adalah Yudo dan Percil dalam sebuah lagu Beranak dalam Kubur. Dek dah. Kleru. Tadi lo mau yang mau nyanyi jumulnya apa jumulnya? Judul bukan jumul. Ya lagunya apa? Judulnya Ngelali iya Kita sambut bersama-sama. Sambut. Kita sambut bersama-sama Percil dan Yudo dalam judul lagu Jololei. jangkrik nana iki Iki obatono mari liwat. aduh tekane kok Jakarta iso jolali Kleru terus. ngelali Ayo. Baiklah, selanjutkan kami tampilnya. selanjutnya kami tampilkan Oh, walik-walik terus loh ya. Aduh, iki ngene iki lho nek tidak tanggapan durung ngerti bayaran ini. Selanjutnya kami tampilkan Percil dan Yudo Ngelali.